nyokot barang. Kowe ngerti ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumahmu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jara Sandhaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndrawati lan Mandura ya. Iya apa ora? Ora sandadaku pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Jan-jane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndrawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Nalendra Ndrawati, Nalendra Ngamarta bakal tak bonto tare tak krincung sikile. Lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni piye? Awang Ratu ibarate kok kan gluduk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dilik ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dilik isih to. Engko nek tok arani mati jek urip. Oh, ha ta. Ketarane ora ambegan. Kok iso ngerti nek ora ambegan? Rambute irung ora mlebu metu. Wong ambegan ki rambute irung mlebu metu. Iki wis plas ora ana tanda-tanda hidup. Ning yo saura-urane diemutke. Terus dibokoke musuhku. Ha iki sing gawe tuk sembring perkara sing kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja-aja Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu menika ndika menapa? Wis ora dadak kowe kumbras dadak kowe selak. Kowe sing dadi tuk sumring perkara. Kowe kongonan Werkudara ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon. Apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo okol. Lho. Nyuwun agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesemban kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat Mangestungkara wayah Bathara jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ndrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Asung masganipun paduka Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kepareng ing Ngraka ngaturaken pudya pangestawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darmaji. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabing Ndrawati. Kawula nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Ngraka ing Ndrawati dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Darmakusuma. Miwah Koko Prabu Mandura. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan. Tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Pathi Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sowanipun ing Ngraka ing Mandura. Mangya widodha sowan kula Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu, kula pundi nggo jimat paribih.
dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakna lenggah wonten ing Datulya Praja Ngamarta Koko Prabu. Yai Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yai Prabu Darmaji. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Siya diatur bekti kalampun pun Kakang wis tak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa siya diatur bekti kalampun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogakna nggone lenggah ana ing Datulya Praja Ngamarta. Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Werkudara ya, kaya wis ora kurang kepenak Yayi Dimas Njodipati. Ya Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi Bratasena. Koko Prabu. Nadyan ing rayung Paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu Ndwarawati miwah Koko Prabu Mandura. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pendhingga jimat paribih dayana ing kasantosan. Mugi kasekecana pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu. Ya Permadi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya panengah kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kembar ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribeh dayana ing kasantosan. Kula pun dinggo jimat paribeh dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakna pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu kekalih. Ya kembar kaya wis ora kurang prayoga. Ya Nekula Sedewa kaya wis prayoga praptanipun Kakang Mandura ing Praja Ngamarta. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragap ing manah ing ngrayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka bilih kelenggan mangke paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu saestu kula nyawisaken rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji amyan paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang nyata pranyata sembanipun ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu Ndwarawati. Yayi nuwun sewu mesti kemawon andadosaken suka marwata suta manahipun ing Raka Ndwarawati. Sasampunipun kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten. Nuwun sewu Yayi. Tata upacara ing kamrajaning mekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka ing Ndwaraka krana sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta. Pangrengkuhipun ing Raka ing Ndwarawati, pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula kundur wonten negari Ndwarawati. Mila kala mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan, para kadang Pandhawa nada tetinju dhateng Praja Ndwarawati kaecalmu jigo kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndwarawati karengku kados dene negari Ngamarta. Yayi Darmaji matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten Koko Prabu daya-daya keparenga kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang supe menapa paduka Yayi Prabu ingkang boten kemutan liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Tigang dinten kepengker kula nampi nawala sareng kula surasa isining nawala boten pangling tapastanipun kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmaji bilih ri kelenggan sakmangke ngraka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta persasat ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ing gumana musik salebeting manah
kejawi enggalo kula nampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Darmaji. Menggah menapa to sababipun dene Paduka Ambaya nggih dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Yen pamunten Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ing Raka Tadah Wadana. Ingkang sekawit kula nedheng sowan wonten Negari Indrawati. Nanging sareng nyumurupi Yayi Prabu Kresna tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Sareng kula dangu menapa to wigatosipun dene kadang kula Indrawati tumuli badhe nindakaken kewajiban Kresna Waloka dhateng Raka ing Mandura. Bilih nedya sowan dhateng Negari Ngamarta. Tumunten ing Raka nderek sowan wonten Negari Ngamarta. Malah sakmangke kepasang yogya katujuh ing nginu. Gandeng badhe wonten pirembagan mirunggan tumraping para kadang Pandhawa ingkang badhe tinampi kadang kula Indrawati. Menawi kepareng ing Raka ugi badhe ngawuningani menapa to sababipun. Dene Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun kadang kula Indrawati. Yayi, kepareng wambah barana ingkang sejati ingkang Raka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma Hendra ingkang Puswitarum Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula Indrawati. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi Tadah Wadana. Krana kathahing kewajiban ingkang kedah sinangkul dening ingkang rayi Ngamarta. Ngantos kula supe bilih riki lenggan menika kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Mila sepisan malih Koko Prabu kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami. Dateng klintuning patrap ingkang rayi Ngamarta. Yayaji mboten dados menapa. Ing mekaten tumunten kadhawuhna menapa to wigatosipun dene Paduka Ambaya ngisowanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu estunipun ngemuti dhateng lelampanipun para Pandhawa ingkang sakmangke sampun pikantuk kanugrahan sawetawis angrenggani negari Ngamarta. Krana kadang kula pun Bratasena miwah permadyanipun sampun babat Wanamarta satemah ambabar wujuding negari Indraprastha. Tumunten ingkang rayi sinengkaken ngaluhur lenggah dampar wonten ing praja Ngamarta. Koko Prabu ngemuti Ngamarta ingkang nembe sawetawis mengku bawat praja wujuding negari ewadene sampun ngawis tingal lundhakaning negari ingkang kados mekaten. Sedaya menika mboten awit krana anggen kula ngasta bawat peperintahan nanging ugi mboten lepat tuwin mboten benten kalian kewajibanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang pranyata minangka dados cagak tuwakipun ingkang rayi Ngamarta. Mranata sagung para kawula dasih tuwin damel pranataning praja. Satemah kathah para kawula ingkang katingal ayom tuwin ayem mapan wonten negari Ngamarta. Saengga mboten aneh menawi negari Ngamarta tumunten kuncara anjayeng bawana ngantos dumugi liyan praja. Koko Prabu kawontran ingkang mekaten menika kala wau tumrapipun ingkang rayipun Puntadewa mujudaken satunggiling kanugrahaning jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa. Ing atasipun Pandhawa nedheng sawetawis mapan wonten praja Ngamarta. Negari sampun kados mekaten kaindahanipun satemah kathah ingkang sami mestani negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripakarta tata turaharja. Koko Prabu kanugrahan tuwin kabunganing mekaten menika kala wau kula sampun sarembag kaliyan para kadang. Bilih kula nedya nguncupaken asta ngaturaken syukur ngersanipun Gusti ngakarya jagat sarana ngawontenaken sesaji ingkang winastan sesaji Raja Suya. Namung mugi andadosna ing kawuningan gandeng punta sakadang menika kuthung ing nalar cingkrang ing samubarang. Bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Tumuli rancanganipun punta sakadang menika boten badhe kelampah menawi boten wonten pangandikan tuwin anggen Paduka nuntun supados sak mangke kasembadan anggen kula ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mila rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga suka pangertosan dhateng para Pandhawa. Menggah kados pundi sak mangke lumadining sesaji menika kala wau Koko Prabu Ndrawati. Kresna kakangku.
Werkudara piye? Ngambali rembuge barep kakangku pancen kepara nyata. Yen to Pandhawa wis padha sarembug, nggone bakal nganakake sesaji Raja Suya. Lan aku wis madhep mantep lahir lan batinku upama ana syarat sranane, ana pepanggil, ana rupa ing kudu digoleki. Mula kake paringa dawuh, mengko aku ing bakal budidaya supaya jangkep syarat srananing sesaji. Satemah mbarep kakangku bisa ngadani saji Raja Saya marang Praja Ngamarta. Mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak rigih ringa-ringa penggalihmu. Tumulya paringa dawuh ingkang terwaca lawan Bratasena. Semanten ugi kula Kaka Prabu. Nadyan pinaringan kewajiban ingkang awrat, kula mboten badhe selak waton menika dados rancak lumadining saji Raja Saya Kaka Prabu Ndrawati. Jagat waisaning upacara wayaktura jagat. Yayi, kula nuwun pangapunten. Nembe midhanget kemawon raosipun sampun persasat bombong ingkang tanpa pepindhan. Krana niyatipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya, langkung-langkung mugi andadosna ing kawuningan. Mboten sadengah Nalendra saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awrating inggih menika syarat srana ingkang kedah kacawisaken. Mila wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika nembe setunggal Nalendra ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika Nalendring Purwacarita Prabu Sri Mahapunggung ing nalika semanten nembe kasempatan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Ewadene menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep ing penggalih, upami mangke para Pandhawa saged kasempatan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Jagat menika nembe wonten kalih Nalendra inggih menika setunggal Nalendring Purwacarita, angka kalih Nalendring Ngamarta. Ing mekaten Kaka Prabu, mugi kepareng ngamba barana kedah menapa ingkang kula cawisaken syarat srana sesaji Raja Suya. Kresna nuwun paring dawuh. Wis ora usah dadak walangati rasaning penggalihmu. Wis madhep mantep keparenging para Pandhawa kadang-kadang kowe Ngamarta nggone nganake sesaji Raja Suya. Yen pancen Nyai Prabu ngerti, yen pancen Nyai Prabu uninga syarat sranane paringa pangandikan. Nuwun sewu Yai Samyaji. Kaka Prabu Mandura kados pundi? Nadane karo kowe Mandura semanten ugi nderek bombong raos sing manah dene para Pandhawa nggadahi krentek kados mekaten menika. Malah sak mangke menawi wonten bot repotipun para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji tuwin pados syarat srananipun sampun wigih ringa-ringa paring dawuh dhateng Raka ing Mandura. Kula sagah bebantu supados rancak gegayuhanipun para Pandhawa inggih menika ngawontenaken sesaji Raja Suya. Kaka Prabu Mandura sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi, sesaji Raja Suya menika dipun petang awrat krana setunggal. Lumadining sesaji Raja Suya menika kedah dipun sekseni Brahmana cacah 7 ingkang sedaya sami ngrepekaken kidung mantram suci rahayu kunjuk ngersaning Gusti. Mongko Brahmana menika ngawontenaken anggenipun ngrepekaken kidung suci menika sarana penggalih ingkang merdika, tegesipun mboten sarana pineksa. Kaka Prabu kasinggihan mekaten dening salajengipun sesaji Raja Suya menika kedah dipun sekseni Nalendra ingkang cacahipun mboten kenging suda saking 100 Nalendra. 100 Nalendra menika kala wau neksani lumadining sesaji kanthi srana manah utawi penggalih ingkang lila ikhlas lahir lan batin, mboten gadahi pamrih menapa-menapa tuwin mboten mergi kaparingan menapa-menapa dening para Pandhawa. Kaka Prabu inggih menawi babagan menika tartemtu Pandhawa saged mujudaken dening ingkang salajengipun lumadining sesaji kedah wonten abon-abon inggih menika wujudipun Wuletu negari Ngamarta. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung lan sak piturutipun ingkang dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari ing Ngamarta tandha inggih menika ucaping syukur para kawula tumanduk ngersaning Gusti ngakarya jagat ingkang pungkasan. Inggih menika para Nalendra boten saged ngawontenaken sesaji krana syarat srana ingkang pungkasan menika kala wau. Syarat srana ingkang pungkasan menika kala wau menapa Kaka Prabu? Kedah wonten sesaji kurban. Kaka Prabu mugi parengahan dawuhna ingkang tetela. Kurban menika kurban menapa? Menapa satu wana, satu kewan. Menawi tetela mekaten mangke kadang kula panenggak pun Werkudara anggenipun sagah ngupaya ora sandadak walangati. Gagi kudu pira cacahe kewan sing dadi kurban lumadining sesaji Raja Suya?
Werkudara. Nggih. Korban mau dudu kok wujuding kewan. Dudu wujuding kewan, Dudu wujude apa? korban mau wujuding menungsa. Korban mau wujuding menungsa ingkang kudu dibekakak sarta kudu dipateni dadi ganjeling sesadri Rajasuya. Yayi Dimas kadangipun Kakang Jodipati. Wah. Dudu wujuding satu kewan, nanging wujuding menungsa. Pancen kaya mengkono Werkudara. Kadangipun Kakang Yayi Dimas Werkudara. Barep Kakang kuwi. Yayi tumaratap penggaling pun Kakang bareng pun Kakang wuninga ngendikaning Koko Prabu yen to kudu nganggo sesaji kurban menungsa Dimas yen to pancen kaya mengkono diwurungake nggone anake Sadri Rajasuya Puntadewa ora bakal keduga sartaning Puntadewa ora bakal mentala yen to nyumurupi kamuktening Pandhawa ancik-ancik marang kasengsaraning sak pepadaning tumitah. Dosa apa ingkang bakal mbok ndak sandang yen to kabagyan ingkang sumandhing dening Puntadewa kudu ancik-ancik marang kunarpaning wong kang tanpa dosa Dimas Werkudara. Yayi kula nuwun pangapunten. Pangandika maduka mengkaten menika kala wau lepatipun ngados pundi Koko Prabu? Lepatipun krana sesaji kurban ingkang kula pikajengaken miturut syarat srana menika kala wau inggih menika kedah pados Nalendra ingkang watak angkara Budi Candala. Nalendra menika kala wau basan sampun wegah nama pewarah nampik pitutur becik dipun gandosi ingkang boten saged wontenipun namung ngambek angkara Budi Candala mongko boten purun wangsul dhateng tumindak ingkang utama. Inggih Nalendra mekaten menika kala wau ingkang kedah dados sesaji ganjring Sadri Rajasuya. Koko Prabu nadyan Nalendra menika kala wau ambekipun angkara nanging tumrap kula Nalendra ingkang mekaten menika kala wau sami-sami titahing Gusti Karya jagat. Mila menawi miturut petanganipun ing Rayi Ngamarta sesaji Rajasuya anggenipun badhe kula wontenaken wonten Praja Ngamarta sakmangke dipun batalaken kemawon krana kedah wonten kurban ingkang kinarya ganjeling sesaji kula mboten badhe mentala. Mangke Yai. Nyuwun pangapunten. Mboten namung kula badhe tumut-tumut perkawis menika nanging gandeng menika pirembagan kandhek wonten ing bab sesaji kurban. Nyuwun pangapunten. Miturut pangendikanipun kadang kula ing Ndrawati Yai Kresna ingkang kinarya kurban menika Nalendra ingkang watak angkara Budi Candala. Nyuwun pangapunten. Pandhawa tumitah wonten ing jagat menika sampun dados utusaning adil inggih menika ngisas dhateng ambek angkara murka. Mila menawi Yayi Prabu selak mboten badhe lan tuwin mboten purun mejahi dhateng Nalendra ingkang watak angkara murka ateges Pandhawa menika ugi selak dhateng kewajibanipun. Pandhawa mboten purun mejahi Nalendra ingkang watak angkara Budi Candala tegesipun Pandhawa tumut ngrembakakaken tumangkaring watak budi angkara murka wonten ing jagat menika. Yai Darmaji sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbudi mandana raras ing didhemadening Pasewakan Agung Negari Ngamarta. Nalika semanten dupi sami midhanget pangandikanipun Nalendra ing Mandura Sanata Prabu Baladewa ndadosaken tintrim madyaning Negari Ngamarta. Nadyan gegodhongan taning ngobah samirana datan pampah kaperbawan pangandikaning Tiyang Agung Baladewa nadyan nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa legek nganti kaya pratima kencana pratima desi golek kencana Mas ngegro sarata nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujareng pangganten wardu jar wangeja minangka durung abang durung manding dasaring pentala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping wuri sebar punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan roh krangke gajat medha saka wandilan
kejawi wonten satunggiling Nalindra saking tlatah Sabrang ingkang wantun mancat Pancaniti minggah Datulaya. Galia kaya barongan tinanggap akarya geger kang samya mulat mangono bae para kawula kanca pihak-pihakna daya minggir jaluk dalan. Oh, iya. Durung nganti rampung nggenipun ngakang nampa pengendikaning Koko Prabu Ndarawati apa dene Koko Prabu Mandura. Iki ana sawijining Nalindra ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan nitik busanane Nalindra saka ing tlatah Sabrang. Takonono wigatine apa yen pancen becik wigatine nglungguh ana bawa laksana minangka Nalindra Ngamarta nah yen mung bakal bebudhek banyu bening kahanan negara Ngamarta raja melu-melu wah balekke nang negarane Dimas Werkudara lenggah kang prayoga yo Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak lho namit pasang kaliman tabik tinebena iki lho duni dumawahing tawang-tawang wih laras sida budhek iki saja linepatno ing tulaman sinuwun wanter paduka amiji dhateng wiswanipun ing abdi sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadha wadon kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata inggih kula tampi dawah sami-sami panjenengan menika Nalindra saking pundi ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa warni kula menika Nalindra wingking saking negaring Bata Sarimbak ingkang sedi mestani dhateng kula menika Prabu Hamsa. Inggih Prabu Kamsa. Inggih Prabu Kamsa. Inggih. Nami alit kula Rudi. Inggih Kisanak. Inggih. Lho nuwun pangapunten menawi kula kepareng badhe nyuwun priksa menapa paduka menika ngejuluk Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten Kisanak mboten wonten nokali kula pun Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa inggih Prabu Darma Kusuma alah wah menawi ngaten mboten sisip anggen kula kraya-raya kekalangan Malaya ngupaya wonten pundi durungipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma sareng kula tambuh-tambuh kaliyan panjenengan para kawula jebul pinanggipun negari Ngamarta menika mriki papanipun lan kanugrahan dene kula saged pinanggih kaliyan Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma inggih Prabu Puntadewa wah mboten ana babar pisan awit panjenengan wonten negari kula menika Nalindra ingkang kondhang kawenang-wenang nadyan kula menika wonten negari kula menika dipun dadosaken Nalindra nanging sedaya para kawula menika sami kedanan kaliyan Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa sami kepengin nulat dhateng tingkah lampahipun lan nulat dhateng pewatakanipun Prabu Puntadewa kula sumanggaaken dhateng sedaya kawula panjenengan sinuwun Prabu Hamsa iki mergi jagat menika sampun dados paseksen miturut kondhangipun Prabu Puntadewa menika Nalindra ingkang aludira seta sampun malih kok wujudipun Brana Picis Probaya nadyan sugeng panjenengan menika dipun suwun dening piyantun sanes menika kinarya kabagyaning wong liya panjenengan badhe ngiklasaken biya boten wonten jagat menika ingkang pambeganipun kados sinuwun Prabu Darma Kusuma mila persasat kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kula saged pinanggih kaliyan paduka Gusti kula Sanata Prabu Darma Kusuma Kisanak sumangganipun badhe mestani nanging kula mboten ngrumaos kados ingkang paduka ngendikaaken menika saya sae melih Nalindra ing watekanipun sae berbudi bawalaksana ning boten ngrumaosi menawi panjenengan menika gadah pambegan ingkang luhur menika tegesipun tiyang ingkang boten kepengin cemongol-congol kemetok-ketok wonten ing sesaminipun tiyang kasinggihan Kisanak inggih lho nuwun sewu ingkang inggih lageng wonten mingking menika sinten menika rayi kula
Satria ing Jodipati Raden Werkudara. Raden Werkudara. Inggih. Ya Raden Bratasena menika. Mekaten kisana. Wah, ladalah hebat. Wah. Waduh. Wah, senengku ra jamak-jamak. Nadyan ana ing negara kula menika sampun majang gambaripun Raden Werkudara anggen kula kepi lan kumajelu remen sanget kaliyan Raden Werkudara. Sakmenika sampun saged aben ajeng. Wah, Raden Prabu Amsa piye? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Biya suarane gedene ora umum. Wah, ngremenaken. Piyantunipun jenggureng kados mekaten disawang ora saya medeni nanging malah saya katon baguse kaya purnama ndadari. Waduh. Remen kula pitepengan kaliyan Paduka Raden Werkudara. Yo aku yo seneng tebungan karo kowe. Inggih. Mangke menawi sampun paripurna selfie nggih Raden. Yo. Kagem kenang-kenangan kula wonten negaring Botasaribak. Yo ora dadi ngopo. Inggih. Waduh, wah. Panjenengan wuninga Raden, kawula mudha panggenan kula menika sedaya sami kedanan kaliyan panjenengan. Sedaya sami kedanan kaliyan kumandhangipun Raden Werkudara inggih Raden Bratasena. Prajurit ingkang linangkung satriya ingkang ngugemi dhateng kasatriyanipun. Panjenengan kasungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jira menter tinumbak bengkung sinunduk putung. Mila jagat menika ngantos kebrepeken dhateng kumandhangipun Raden Werkudara. Wah, kula nderek remen Raden Prabu Amsa. Iya. Syukur mangayu bagya seketi jumul yen to kaya mangkono. Inggih. Ingkang salajengipun sinuwun. Gandeng kula sampun ngaturaken sembah pangabekti kunjung Sa Paduka Sanata. Mila klilanana kula badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula kraya-raya sowan wonten Garing Amarta. Prabu Amsa, monggo klaturi paring pangandikan. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela menggah wigatosipun nawuh wonten Negaring Amarta. Ingkang sepisan kula ngaturaken bekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Gusti Kula Sanata Prabu Darmakusuma. Kacarios ing ngasta pusaka tanah Jawi inggih menika pustaka Jamus Piyang Jimat Lima Sada menika nalindring Ngamarta Prabu Darmakusuma. Mongko mugi antados ing kawuningan. Negari kula Botasaribak menika sampun wonten tigang candra etang ning ganggut dinten kelenggan sak mangke menika kados nampi welaking Jawata kados nampi pegebluk sareng kula mangsa semedi kula nglampahi prihatos nglampahi Tapabrata wonten sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati temah mulya para kawula wangsul gesang kados wingiuni menawi negari kula mboten kitang namung telung kedheping paningal inggih menika linenggahan pusaka pustaka Jamus Piyang Jimat Lima Sada. Mila diweji sowan kula ngarsa Sang Nata Prabu Darmakusuma menika wonten sukalilaning penggalih kepareng Paduka amaring ngambil pustaka Jamus Piyang Jimat Lima Sada kinarya nambak rengkaning projeng Botasaribak. Kula sowan menika namung badhe nyuwun ngambil pusaka Jamus Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja ewadene kula sampun sangu bondo probya hargya mas mutiara jamrut hergeni ingkang pinten pethi cacahipun kinarya samapta mbok menawi Paduka paring dawuh pustaka Jamus Lima Sada menika badhe dipun sadhe reginipun pinten kula aturi paring dawuh kula badhe mbayar kontan mboten ajeng kula cicil. Kula bayar wetah mboten wonten kirangipun menawi sak mangke Paduka paring dawuh mongko bondo kula tirah kula caosaken sedayanipun menika pambegan kula watak kula kados mekaten menika mergi jagat menika sampun dados pasesen kula menika ratu ingkang sugih blegedhu bebasan seprapat jagat bondo donya menika kagunganipun ing abdipun Prabu Amsa menika menawi dipun sadi nanging menawi Paduka nyuwun lintu menapa kemawon wujudipun kula aturi paring dawuh menapa nyuwun dipun lintoni titian gajah saking Kamboja cacah 100 kawan dasa badhe kula sediyani menapa nyuwun lintu wujudipun kapal titian kuda kula aturi paring dawuh pinten atus cacahipun kula aturi paring dawuh badhe kula sediyani menapa Paduka nyuwun lintu kenya sing ayu-ayu tur tasih muda tumarana sedayanipun
mangke kula padosaken wonten negari kula caosaken paduka Gusti kula Sanata. Upami dipun tumbas boten dipun paringaken, dipun lintoni Raja Prana dipun paringaken, dipun lintoni titian boten dipun paringaken, upami kedah dipun sewa kula aturi paring dawuh, nyewanipun pinten? Menapa hitungan jam, menapa hitungan dinten kula aturi paring dawuh. Kula aturi paring dawuh kula badhe nyewa selaminipun gesang, badhe kula bayar kontan, boten ajeng kula cicil. Nanging sinuwun, nanging menawi kula tumbas kula lintoni titian kula sewa boten dipun paringaken paduka wel sarta anggrundel maringaken wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula nyuwun pangapunten. Tinimbang kula wangsul wonten negari kula menika dipun cucuh dening para kawula kula, tinimbang kula wangsul wonten negari kula menika kula dipun ece dening para kawula kula. Aluwung pejah gesang kula aturaken wonten negari Ngamarta. Tegesipun nawi paduka boten maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula suwun kanthi sae-sae mboten dipun paringaken, kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kedah kula rebat sarana peksa, agengipun kedah sarana perang, kula mboten badhe miris sabab bakal nyumurupi muntrating Marus Diwaji. Jaja muntampir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hitep nyomangolon Coko wadanani rombranang ing Werkudara apa Wangsulana Dimas talinganing pun Kakang Brebeg krungu swaraning Nalindra iki ya menenga wangsulane Hamsa wonten dawuh lho menika Raden Werkudara ingkang paring dawuh ya pancen mangkono. Yen kowe nembung pustaka Jamus Kelima Sada mara rungokno kang dadi dawuhku yen kowe nembung karo Puntadewa kleru. Lho, klentu dos pundi? Merga wis ana sesasi iki sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada dudu Puntadewa. Lho, sanes sinuwun Ngamarta dudu. Lah sinten? Aku sing duweni. Raden Werkudara ingkang gadah. Ya pancen mengkono. Lan nalika semana kowe ngandhake arep tok tuku pira wae manut senengku ora karu-karuan wis tak iderke ning pasar 3 dina iki ora payu. Estu napa? Ya tenan. Menawi ngaten pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun sade pancen arep tak dol. Lajeng reginipun pinten Raden? Kula aturi paring dawuh, kula bayar kenceng. Menawi 100 kula bayar 150, kali 100 kula bayar 250, 300 kula bayar 350. Menika watak kula. Watak kula. Kula menika menawi tumbas kula luwi, ning nek mbayar rombongan kula longi. Niku watak kula. Wah, aku ra njaluk wujuding Brana Picis. Lho, mboten wujud Brana Picis. Ora. Nanging aku cilik biyen tekane gedhe, saiki tekane tuwa. Aku duwe pepinginan sing urung kelakon. Gadah pepinginan menapa? Aku pengen dolanan mata raja. Nun. Pengen dolanan mata raja. Mata raja pripun niku? Mata raja kaya kowe kuwi. Mripat to? Yo, mripat. Wah, panjenengan sampun kuwatos, panjenengan sampun kuwatos. Niki sampun kula wonten sing kula incim ajeng kula cuplik matane. Mata raja sapa? Kanca kula. Niku kula wis jleh ngandhani. Anggere nabuh sing dituthuk rancakane. Pun boten iso dikandhani. Lha niki ajeng kula ganti neker mripate. Niki supaya kula aturaken kalian panjenengan. Dudu Mata Raja kancamu. Lho, sanes rencang kula dudu. Ning Mata Raja, raja sing ana ngarepku iki. Mangriyen. Panjenengan nek ngendika ingkang sekecul. Mata Raja sing ning ngajengan panjenengan niku teges kula. Yo, matamu tinggalan kene pustaka Jamus Kelima Sada gawanan. Wah, iblis lanat karepe dhewe. Manuk semaning jalanan. Wah, mak teratap hatiku.
Ora ana wong sing wani ngrasani karo Prabu Amsa. Lah kok tekan kene diutek-utek mripatku keparat. Ing atase ming arep nyilih pustaka Jamus Lima Soto tata nyawa ki dadi wong picak ora weruh dalan. Raden, gedhe cilike sampeyan nantang kalih kula. Yen pancen kowe wis ngerti syukur. Niatku pancen kaya ngono. Ayo yen pancen arep mlebet pustaka Jamus Lima Soto. Sempalen pundhake kiwa tengen Bratasena ya Werkudara boyongen pustaka Jamus Lima Soto. Babu. Dikira wong loro saudon telu saurupan apa anggap ratu sepede arep kowe satriya kondang kamenang-menang digdaya ning ngendi papan wonedar kadhetena todine Raden Werkudara. Kalawan penggaling pun Kakang jumbuh karo atimu tegese piye Werkudara apa nalika semana pun Kakang ngrembug babakan sesaji kurban yo lan malah aku arep takon karo kowe. Takon perkara apa? Yen pancen eneng Nalindra sing watake angkara putrine Candala kuwi kandha. Aku sing bakal mbondo tangane ngrincung sikile yen ora ana sing mentala mateni lak patenane. Supaya Sajrajasaya bisa kelakon. Werkudara, apa? Kowe tak kandhani ya. Hamsa iki mau sejatine niate ora kok nyilih pustaka Jamus Lima Soto. Nanging mung kepengin ngrangket Ratu Ngamarta. Dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mengkono? Hamsa Nalindra ing Bata Sarimbak iki janjane iki kongkonane Nalindra ing Giribajra jejuluke Prabu Jarasandha. Ratu Giribajra jejuluking Prabu Jarasandha. Iya. Ana panunggalane kondang mandang pun Kakang wis krungu. Hamsa kuwi duwe dulur enom ya kuwi jenenge Dimbaka. Kuwi sak ratu sekti Mahambara. Lan didhawuhi dening Prabu Jarasandha ing Giribajra kudu iso ngrangket ratu cacahe 100. Monggo tekan dina iki Ratu Prabu Hamsa kuwi wis ngrangket ratu cacahe 97. Kena ngapa dadak ngrangket ratu cacah 100? Merga Jarasandha bakal nganakake sesaji lodra, tegese sesaji konjuk marang dewane Ngangkara Murka. Wondene ratu 100 mau bakal dibegakak dibeleh dening Prabu Jarasandha kinarya syarat srana sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Ludra. Wah, menungso kepanjingane iblis. Jarasandha wani bakal begakak ratu 100 sing tanpa dosa. Lan 97 ratu ingkang dirangket dening Prabu Hamsa iki mau wis dilebokke pakunjaran dening Prabu Hamsa lan dimbaka ning pakunjaran negara Giribajra. Lan ganepe kurang 3. Ganepe kurang 3 ing ngendi wae? Kurang 3 kuwi 1 Ngamarta, 2 Ndarawati, 3 Mandura. Iblis lanat ngrasani negaraku parat. Kok ora omong mau? Kok ora omong mau ki piye? Lah kok dadi saiki lagi ngandhakne Hamsa ki bakal ngrangket negara Mandura. Wani nantang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngrasani marang Nata Mandura jelah urip nyawang gelareng jagat bakar dhewe. Kresna kakangku. Werkudara piye? Sok nek lunga ro Baladewa mbok obate digawa. Kowe iki wong ana kanan kaya ngene kok ya seneng-senengane. Ora pisan, ora pindho. Mesti gawe geger, mesti gawe rusak. Gawe bengok-bengok ngopo? Merga pun Kakang ngandhakake sing diancam bakal dirangket kuwi Ratu Telu, Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Lah wong Kaka Prabu iki ora tau ketekan mungsuh, negarane ora ana sing mungsuh sing wani nekani Mandura. Lah kok dirasani karo Prabu Hamsa. Kowe ngerti wataking Kaka Prabu? Mesti duka yayasinipe. Duka-duka bengok-bengok kaya ngono kae. Wah, sing lara atiku. Lho kok sing lara atimu piye? Sing nantang Hamsa aku kok sing cenanangan kono. Ngremehke Werkudara, dikira aku ora wani karo Hamsa. Wis mengko ndak malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora apa-apa. Wis to, nengno wae. Kaka Prabu mengko men perang karo Hamsa karo Dimbaka. Mengko tak menehi dalan males paraning atimu. Tenan? Iya. Ora pidak jempol karo kakangmu. Ora.
Engko tak weni dalan males karo kadangku Mandura. Janji ora ditenono. Wah, cuwek. Ancamane kok nyemelangi. Kok dicuwek kuku Pancana kuwi anggape kuku Pancana ki pusaka lho Werkudara. Ya wen. Yayi, kula wonten maring dawuh. Kula nengga sabdanipun Yayi Darmaji. Koko Prabu, babakan kurban kula mboten cawe-cawe. Wis ora usah melu-melu, pasrahno karo aku. Aku Kresna lan Jlamprung kang bakal golek saji kurban. Nek kula sedewa kon nyawisake uba rampene kula wetu negara Ngamarta, polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung. Barep kakangku aku percaya sampeyan Darbi Kadang sarta Sumitra Brahmana ingkang akeh. Sartane duwe Sumitra Nalindra ingkang akeh klumpukna. Dimas Werkudara iya. Menawi telu mekaten Yayi tumunten kula keparengana dinten sakmangke ngrumiyini medal pasewakan pareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Meranata sagung para prajurit supados samangke saged anambak lampahipun Prabu Hamsa lan Dimbaka. Kula semanggaken. Aku yo njaluk pamit ndereke Kresna kakangku. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu nadyan kula nyuwun pamit madal pasilen Arjuna mangsa borong Yayi derekna Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati nuwun ngestaken dawuh. Sampun maripurna kepareng kula madal pasilan Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkara Paduka inggih Yayi ngestaken dawuh. Wah. Kakang Hamsa, Yayi Dimbaka persasat kaya ngenteni silming palwa gabus. Kumambanging sila Kresna nggonku ngrantu kelawan Kakang Hamsa. Kepiye munggo kabur kawusanane nggonmu sowan ana ing negara Ngamarta. Ngelingi yen to mung kari telung Nalindra iki kudu dirangket katur marang Sirun Prabu Jarasandha. Ya kuwi Nalindra, Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Yayi Hamsa, Kakang Dimbaka piye? Jebul tinemune ora gampang nggone ngrangket Nalindra sakliyane negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Ketitik nadyan wis kanthi pawadan aku matur yen to negaraku ketaman pegebluk supaya iso nglembut pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada jalaran kekuwataning wong Ngamarta kuwi mapan ana ing pustaka Jamus Klimasada. Mula yen to pustaka Jamus Klimasada iso tak rebut bondo wong Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging jebul tinemune pancen wong Pandhawa ki wong limpat. Ketitik tak aturake marang Sirun Prabu Puntadewa. Nanging ingkang menehi wangsulan kelawan pun Kakang dudu Nalindra Ngamarta. Lho. Sapa kang menehi wangsulan kelawan Kakang Hamsa? Senopati Ngamarta, satring Jodipati Raden Werkudara. Malah nalika semono tembunge kasar kalipun Kakang. Pustaka Jamus Klimasada bakal diparingake yen to njaluk ijol mata Nalindra loro. Mongko sing diangkah mripate pun Kakang. Paringke mawon. Hus. Iki menengo sik to, urung rampung omongane kok wis nyaut-nyaut ora. Padha karo nantang karo Prabu Hamsa. Mula tumuli takjak metu njaba babar pisan. Nanting kelawan ketrimaning uripe Hamsa lan Dimbaka. Kira-kira didu karo wong Pandhawa Nalindra loro Hamsa Dimbaka ki menang apa kalah? Togok wonten dawuh. Ah iki lagi awak dhewe sambung rembug. Nek ana Nalindra ngendika ki ora sok medhot-medhot pun tak nampa duka. Kok wonten dawuh. Kira-kira kowe nyawang aku karo adiku Hamsa utawa adiku Dimbaka. Yen perang karo wong Pandhawa, kira-kira menang aku apa menang wong Pandhawa? Kula mboten iso matur, sing saged matur mbilung. Mbilung. Wonten dawuh Menang apa kalah? KO. Sing KO sapa? Sampean. Lho. Kowe ngias karo aku, kowe ngembe karo aku. Mboten perkara ngembe karo sampeyan. Nek sampeyan iso ngrangket Nalindra 97 niku kula percaya. Merga sing mangrangket Nalindra cilik-cilik, ning nek sampeyan genepi 97 genepi 100. Sing mangangkah Nalindra Ndarawati Mandura Ngamarta niku ngibarate kaya dene cecak Nguntal setlika. Cecak Nguntal cagak. jebol Gayuh wulan. wuta Ngitung lintang. tange kelakone Cepak wurunge. sampeyan ora apal karo wong Ngamarta. Wong Ngamarta niku Kedung-kedunge kasekten. wong Ngamarta niku Punjer-punjere guna kasantikan.
Mula wong Amarta niku digayuh larane, ora nate kasembadan digayuh patine. persasat kaya njara langit. Nek Nalindra liyane monggo mang sepelekke mang bondo mang leboke pakunjaran. Ning nek Nalindra Ngamarta Ndrawati Mandura niku ana tembung Mustahil. Mustahil. Tange kelakone. kowe nyiyas karo aku, kowe ngembe karo aku. Kowe ngilani dadaning Prabu Amsa. Apa mbok kira aku wong loro saudon telu saurupan? Aku dudu ratu cepete. Ning aku ratu sing duwe kadigdayan. Percaya, kula percaya. Ning nek ditanding karo kadigdayane wong Amarta niku Durung ana apa-apane. ming sak Kukune ireng. niku we Dicuthik. ngoten. Nah, tenan ta. Monggo sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Oh. Aneh-aneh ora. Sing mburi ngadeg. Heeh. Ngoten. Langkung-langkung sampeyan kok nampa penantange Raden Werkudara niku sampeyan adu arep karo malaikat pencabut nyawa. niku tenan. Kula mboten gara. Mergo Raden Werkudara niku nuwun sewu, satriyane Menengan ning nek perang medeni. nek wis muni sengit, Mungsuh ora bakal diwenehi urip. suduk Kuku sapa nyana? Pancanaka, Pancanaka. brodol. Usus sampeyan. Aku kuwi raga loro nyawa siji. Arepa sampeyan niku raga loro nyawa siji mesti konangan karo Wong Pandhawa. mergo wong Pandhawa niku Pinter-pinter. luwih-luwih Pandhawa disanding karo Ratu Ndarawati niku pujangganing Pandhawa. mesti dikandhani. Niwangsuk mana mangadil luwih. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ratu loro kae aja mbok wenehi urip. Ratu loro kae iki raga loro nyawa siji, carane mateni sirahe dunen komba loro kabeh nganti pecah. Sirna Margalayu. Mudhar sampeyan ayo. Apa ana sing ngerti? Mboten dikandhani. Ratu Ndarawati ngerti. Mergo Ratu Ndarawati Titising Bathara Wisnu niku ketoke menungsa. ning jane dewa. Mula Pandhawa niku angel dijangka. Atine Mergo disanding karo dewa. ngoten. Ngaten. Dimidhangetke. Nek kula matur arep togok niku nuwun sewu cangkeme kaya torong. Ning niki Panakawan sing wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Kula ya wis ngerti karo kahanane Pandhawa. Mula nek sampeyan takon perkara kula karo Pandhawa niku wis wareg tenan. Niku tenan. Merga kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 745. Niku nek ngraman negara Ngamarta bali ming kariyaran. Tegese Mati. Mati kabeh. Ora nggawa power bank kok. aneh-aneh. Coba-coba kok. Ha iya. Dan kula sampeyan ampun sembrono. Mungsuh Raden Werkudara Kekuatane we kalah. kasantosane Sampeyan kalah. pusakane Sampeyan kalah. Raden Werkudara nggadahi pusaka Barga Warastra. wujude Gendhewa. lho niku sing maringi Raden Gandamana. wonten sing maringi Bathara Bayu. niku nek diobat-abitke Nyampluki sirah bisa marai pecah kabeh. duwe pusaka jenenge Gada Rujak Polo. niku nek dideke Ngiyupi sawah 40.000 hektar. kuwi tenan apa piye? Etok-etoke. Wong kira ya banget ki ora masalah to. Niku gada Rujak Polo. lho kuku Pancanaka. mapane Tenggen jempol. niku nek Werkudara Nesu modot sakilan luwih sithik. kok dadak luwih sithik. Hitungane pancen semono kuwi kok. Oh iya. Wis tenan kuwi. Raca-racake semono-mono kuwi. Pancana kuwi Pancanaka kuwi. Tuweke nggon dada, blerek medun, modar. Niku wis bola-bali ratu mati wetenge do bedah kabeh. ngoten. Sikile niku mawa kekuatan Luar biasa. nggajul gunung jugruk segara iso asat. Sikile Werkudara niku. Nggo gajul gunung iso jugruk kok. Tenan ta percaya asli. Anggere mangkel, sikile Werkudara niku mancal-mancal ngenengi gunung jugruk. Iya. Iwa nengen. Ha iya. Niku sikile Werkudara.
Nek sampeyan ajeng mungsuh kali Werkudara niku nuwun pamunten niki malah kula karo Bilung sing rumangsa. Repot. Lho, repote. Mesti kula dadak golek silian Bandosa we loro. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampeyan niku. Mesti modar mesti. Mbok yo nganggo sedono. Ngomong kaya ngono kok ndak dadi ngautata krama. Ratune ratu grasak kaya ngono kok. Yayi Dimboko. Kakang Prabu Amsa piye? Ora san dadak nggugu omongane Togok. Dinyatake piye? Ayo wong loro maju ning pabaratan. Nek pancen wong Ngamarta ki wong Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang, mesti iso ngalsrakipun Kakang lawan Siadi. Nang yen wong Ngamarta kuwi wong kang ora duwe kekuatan, kabeh omongane Togok karo Bilung ki mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Ratu Ngamarta rangket, Ndrawati rangket, Mandura rangket. Kowe karo aku sowan ning Giribajra, bakal entuk bebungan ing tumpuk matumpo-tumpo. Yen pancen kaya mengkono, ayo tak derekake. Kakang sing rumangsa ditantang karo Raden Werkudara. Ndisi olaku aku ning mburimu Kang. Aja tata karo Kakang. Iya, Kakang Hamsa. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Unanggana magawe gelari rawang Well adal. Tak kira Raden Werkudara lah kok ana satriya kantret ngeyayet bringose ngulur geni tumpangke kuping kiwa temen. Mripate mandeng karo aku tanpa kedhep. Dedeg piadeke ora swira. Gus, kowe sapa? Takon karo aku Senopati Ndrawati. Saturing garep Raden Setyaki. Raden Setyaki, yo dasar para nyata. Sing mburi sapa? Oh, lek no mripatmu gatekno gobokmu. Ora tanpa rupa patih aku le. Wah, patih. Yo. Patih Mandura. Patih Pragata. Wah, patih Pragata dasar kepara nyata. Kok cengengesan cengelmu. Iki pancen Siriwati lelahi Ginawa mati, sane mati yen iso lemari entuk tekaning pati. Kuali. Syukur watuk, syukur dengkulmu mlocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Pragata, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembugan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Amsa kena tindak saruna aris. Supaya bali ning Batasari Mbak. Nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Wah. Ono apa Kakang Pragata? Saweran kok rambutan. Ditandur. Malah werna-werna. Hamsa ana marang. Didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen methuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Lho. Bali piye? Ora sah dadak kowe ngambe-ambe pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ya, kowe bali ya pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak tok bacutke nek kok bacutke cekak umurmu modar kowe. Wah, ladal. Lah kok kaya ngono sumbare wong Ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jireh getih wedi mati. Setyaki ana barat. Wis dadi niatku tinimbane aku bali ning negaraku aku diwirang-wirangke karo para kawula. Angur boyo aku tekaning pati ana ing Praja Ngamarta tak ikhlaske waton kasembatan boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Pisan meneh kowe tak iman. Kowe aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen para wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Yen mung gawe patine Ratu Batasari Mbak tak kira ora jam-jaman telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati. Nanging aku isih ngiman karo kowe baliya, kowe Mandura. Tinimbangane kowe bali mung kaliaran. Setyaki ana barat. Ora usah dadak ngiman karo aku. Aku wis mbedah negara Banda Ratu Mboyong Putri pirang-pirang. Yen mung tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kuruku salombo. Ayo. Ratu Ngamarta ora gelem menehake pustaka Jamus Lima Sada bedah negara Ngamarta cangkeme.
kandhani ngeyel. Malah bengak-bengok. Konangan Patih Mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono. Cerewete ra jamak. Iki yo ngono omong kok betahe ra jamak-jamak. Ora meniren apa piye? Jam 1 kok ora perang-perang. Kowe ngenteni nganti jendung. Rembugan. Ayo tangi legane Kanjeng. Ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Hamsa. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ayo. Oh. Piye, Kok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki. Mburine Praguta Patih Mandura. Ratu Gustimu dikandhani ngeyel. Ora bakal mati. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muntrating marus. Praguta cancut Taliwanda. Wo cangkeme bres. Digapake tendhuang nggon rai. Gletak modar. Awake ratu ibarate kok kean gluduk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dilik ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dilik isih to. Engko nek tok arani mati jek urip. Oh, ha ta. Ketarane ora ambegan. Kok iso ngerti nek ora ambegan? Rambute irung ora mlebu metu. Wong ambegan ki rambute irung mlebu metu. Der. Iki wis plas ora ana tanda-tanda hidup. Niki yo saura-urane diemutke. Wong ratu Gustine awake dhewe. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget Gusti. Kula aturi enget monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget terus dimut Gusti. Kula aturi enget mumpung anget Gusti. Woi ngaren kulang kaling kula aturi eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Monggo sinuwun kula aturi wungu ampun kados ngaten. Nalindra Digdaya Dubyeng Samaradeng Dubes Samakubis. Kok mboten purun tangi namung dipun dugang kalian pun sinten Praguta kemawon kok terus mboten eling menika wonten pundi kasekten panjenengan sinuwun. Tiba gantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Ngeling risang satriya Wiratamtama. Sing mati ratu siji kok sing eling wong pirang-pirang ya, Dok. Ayo jenenge kekompakan ngono kuwi. Iso wae. Ha iya. Rombongan. Toko wonten dawuh. Sing methoke aku dudu Werkudara. Sinten? Satriane cilik ora spiro. Awake separone awakku. Menteleng tanpa kedhep bringose tumpaki kuping kiwa tengen. Ngakune jenenge Setyaki. Lah, nuwun sewu. Sampeyan ora samusuh Werkudara mungsuh Sencaki niki wau. Sampeyan iso kok almarhum Sirna Margalayu. Pripun? Pun titip pesen mawon. Teng Istor Semboja. Napa teng pojok tetean. Kula aturi paring dawuh. Lho, Sencaki ki apa ampuh? Senopati Ndarawati. Adine Prabu Kresna. Niku saben dina gelut. Ora madang sedina. Nek gelut wis trima. Niku Sencaki. Mula arep cilik ning atos. Ora kaya sampean gedhe ning empuk. Ya bingung kok ya. Ketoke mendonong ning wae. Genyuk-genyuk apa? Sencaki niku cilik ning atos. Tangane tiba teng awak sampean. Antep. Niku Sencaki. Tur niku Senopati ampun digawe Sembrana. Senopati Ndarawati upama sampeyan iso mbedah negara Ngamarta ra urung adu arep karo Setyaki mergo sampeyan pengin mbedah negara Ndarawati. Abot 3 negara niku abot. Sing nendhang aku
Patih, kok Patih guyune ora entek-entek. Niku Patih Mandura. jenenge Patih Prauto. Praguta. Praguta. Ora Prauto. Jenang Pak Soto ya. Mbok ora ngerti aku kok. Jenang Pak Soto. Siyaine kok ngrembug jenang Pak Soto. Ngrembug jenang Pak Soto ki engko nek setengah papat. Jenang krecek kita. Ha iya. Niku Patih Praguta. Mula nek sampeyan ajeng wani karo Patih Praguta padha karo sampeyan jajal kekuatan Telung negara. Ngamarta, Darawati, Mandura. Pun rika mang maju. Piye diantil pisan kok ora eling? Aku ming kaget ora perkara lara. Wedian. Kagete kok nganti gledak. Ya dhewe-dhewe kaget ki ya iso nganti pingsan ya iso. Kata-katamu kok modern. Togo kok muni pingsan. Ora eling ngono lho. Ah iya. Gok nun. Sencaki Praguta Werkudara sapa wae padha ae. Sing baku ratu telu kudu tak rangket. Nggih, ngatos-atos. Mikira trajange kaya ngapa kekuataning Setyaki. Milai. Wah. Milai. Bala Dewa Narapati Duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi Setyaki wonten timbalan Praguta wonten rasa guyu Nggih. Wonten dawuh. Oh, guyu ajar. Nggih. Kanan kene kok cengengesan. Ha iki lho niku bajut seneng guyu. Guyu kok ora entuk. Meneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Wis tak timbali lho iki. Apa mundur? Dados ning kawuningan. Nyatanipun kula kadhawan supados ngunduraken Prabu Amsa. Yo.
Nanging jebul kula nuwun sewu Prabu. Prabu Amsa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lho. Senopati Ndorowati Setyaki kok kalah karo Prabu Amsa. Wong tlatah sabrang nek cara aku isin. Estripun inggih mekaten hanyatanipun kula kawon. Sebabe kowe kalah. Prabu Amsa rusuh tandangipun. Rusuh perkarane apa? Piyambakipun nyokot jangga kula. Pantes kula mboten eling tumripun getak kuntal dawuh ngajaripun kula Prabu Mandura. Nggih, kula nggih dicokot-cokot karepmu ora karepmu. Nggih mpun. Wis kalah terus. Kula nggih dicokot nggih panas awak kula. Tumula dipun getak kula kuntal ngajaripun Sinuwun Prabu Mandura. Iblis lan apa meneh jajalanat. Ngrasani karo Nata Mandura bakal blengket Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki Pragoto. Minggiro tak takare kekuataning Prabu Amsayo. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa lekane adibar. Apamu? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Amsa, kowe ora gelem bali, tinjung akhirat nyawamu. Prayoli binatang menungso ora tatanan. Perangmu rusuh. Perangmu kuwi nganggo nyokot barang. Kowe ngetur iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa, perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumasamu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jero Sandaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndrawati lan Mandura ya. Iya apa ora? Ora sadadakku pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Janjane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndrawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Nalendra Ndrawati, Nalendra Ngamarta bakal tak bonto tarik tak krincung sikile, lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni piye? Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndrawati, Ngamarta bakal tak bonto tangane, tak krincung sikile, lebokke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat karo regem jimat. Kowe wani ndratos siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bonto. Wareng bedan negara Mandura pengen tinjung akhirat nyawamu kan. Wah. Ayo, Gage. Mungsu Nata Mandura aja ketanggungan ayo kowe. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang seklibu gruwa, kurang gawan bedatya. Sauta ngarep seklimburi. Ora nglakon mati kene Praja derajat apa diampun. Wah. Jalanan diapure kaya ngene karwani karo Baladewa wis menang apa? Karwani karo Baladewa wis menang apa? Sing daya piandel apa keketak ngaku? Ayo, aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinakke karo Prabu Ansa Sirnakna. Piye? Sirnakna, iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamunaing Satu Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki wis tau tati kramas raja diapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh. Mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinjung akhirat nyawamu kowe. Mongso iso nglawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarita nalika semanten. Njer babah, ndepani lemah, tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Amsa kenging Kyai Alugoro. Sirna Margalayu. Mlajar iki Latoga sigra matur kelawan Kenrayi Prabu Dimbaka. Lumajar saking katebian. Sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Amsa kaliyaning jagat gawaning para dewa gregah kaya wungu saka nendra. Kakang Amsa. Ayo Prabu Baladewa aja mundure.
ora nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ra tatanan. Modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha. Antil kaya Lugara Modar. Aduh kesandungan. Datan beda kalahan Kang Raka. Prabu Dimbaka Sirna Margalayu. Sigra linumpatan kalawan Kang Raka Prabu Angsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalawan jagat gregah kaya wungu saka nendra. Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Weh! Ayo endi wong Ngamarta? Werkudara. Apa? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Koko Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Koko Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jarasandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Koko Prabu Mandura terus sing temandang Koko Prabu Mandura. Tegese Koko Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galu kae Koko Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Koko Prabu Mandura. Iya. Merga Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Koko Prabu kae pancen sekti digdaya, ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae iki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Koko Prabu ora iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring ngarepson wekasan akal budine ilang. Iya. Terus kowe maju. Ratu loro ae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Golek Baladewa nesu. Kowe omongo yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara? Ngonek wonge ngeyel. Kowe wedi kok? Ora. Tandangi to. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentuke tak tandangi tenan. Ya aja, iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku wae. Engko aku wis maju kowe lunga, engko nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sagedagan iki ora wis, ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu ak candha tak banting. Iya bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu ora patenane. Nek ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi. Pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, lah iya aku ya rembugan tenanan kok. Nek nanggapi Koko Prabu Mandura wae pira tak tanggapane. Wah, mikira trajange dhewe. Edian iwak dhuwurku to kan.
edan iki Raden Werkudara. Waduh aku dicandak tangan kiwa. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu Mulang Sarak kandhani ora gugu. Ora gelem bali tinjung akhirat nyawamu. Waduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh. Wah. Mati to iki. Lho kok mati ki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi? Wah, tenan ora menungso iblis. Kok ngrebut musuhe apa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsa karo Dibaka ki mungsuhku. Kowe musuhku sing arep bleket negara Mandura. Sing arep bedah negara Mandura. Lah kok tak pateni? Kowe ngino karo aku, kowe ngecek karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngece dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kok nimbung ana ing peperangan. Kok ngrabung ana ing peperangan. Ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kok sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digdaya kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Gah. Wah. Aduh, iki ngopo iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, Kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi lho. Wah, unek-unek aku tentean. Ngeyel. Aku wis wegah tok peksa. Werkudara. Werkudara. Hei. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dibaka ki musuhku. Ha iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja-aja Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu menika ngendika menapa? Wis ora dadak kowe kumbras dadak kowe selak. Kowe sing dadi tuk sumber perkara. Kowe kongonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon. Apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo okol. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-moloke. Iya to, akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken okol, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangkene panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Ngono nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake okol ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sapenake dhewe. Lah mriko le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser.
ning nyatanipun mangke sekedhap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsane urip. Menika nek wong pinter rak wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro, tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Oh iya. Wah, aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti apa? Ngetri wong tuwa iki dulu perkaraku, mesti ngoten. Ya to Werkudara? Iya. Mula kula kongonan Werkudara kon mateni ratu menika ben ndang rampung. Lho panggep aku ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah, Apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuh Werkudara menika panjenengan boten nging duka. Lah ming tanggep Werkudara kuwi wong Deksura ing patrap. Ngerti aku rung njaluk tulung wis diwangi. Mergi kula ingkang dawuh. Mesti kowe kok, mesti iki anggrana kanan kaya iki mesti kowe. Tok sumbere mesti kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun pangapunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken, namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Kala Prabu mboten nging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesuwa. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora pun Kakang ora nesu. Koko Prabu kula nyuwun tulung. Piye? Arjuna Kadawana supados sowan wonten ngasanipun ingkang rayi. Oh ya inggih ngestokaken dawuh. Koko Prabu kula mboten niat utusan kan Koko Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mingokol. Iki ngopo iki? Sedang mangkat. Janaka kon mrene. Iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora ngomong nesu kok. Wah. Ning jaluki tulung cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu Werkudara, keseron kowe. Iya. Janaka, Wonten dawuh. iki ngopo iku Satraka ngombe es teh? Timbali kakangmu. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Kaya aturingipun Kakang ngersani Prabu Darmakusuma yen to sesaji kurban ganjeling Sandrajajaya wis entuk. Inggih. Nalindra ing Giribajra Prabu Jarasandha. Mula kang sangka kuwi ya yo digelak lakune prapting negara ing Giribajra nanging panjalukipun pun Kakang Werkudara apa dene Janaka ora kena pisah kalawan pun Kakang merga Giribajra kuwi negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Ora kok perkara gawating negara nanging negara Giribajra kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten. Mula yen to mangkate ana Giribajra iki engko ijen-ijen mesti bakal ana kurban nanging yen to bebarengan kalawan pun Kakang luwih prayitna luwih ngati-ati. Yo ngestake dawuh Kresna kakangku. Arjuna Kula wonten paring adawuh. aja lali ngampirana apa ana kawan. Kakang Semar nala garing Petruk Bagong kantinen marang Giribajra sabab arepa dikaya ngapa kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Prasta Paduka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Yo tak dherekke Kresna kakangku. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Jagat Dewa Bathara. Sawa ana pendhita telu cacahe ngaglah ana ing ngarep aku. Nuwun sewu sinuwun. Ditepungake wae aku Resi Padmanaba. Iki adikku Resi Balawa. Lan iki Resi Suparta.
Kowe Brahmana apa wigatine tlusap-tlusuk negara Giribajra? Sinuwun. Pancen aku kepengin sowan marang Sinuwun Prabu ing Jara Sandha. Merga aku nampa sasmita. Sasmita piye? Ana ing jroning sasmita ingkang natampa lumantar pasumpenan aku nyawang ana reca. Mongko reca mau wujude Nalindra ing Giribajra Prabu Jara Sandha. Mestakaning reca mau dumati saka emas, awake saka perak, nanging maneh sikile loro saka lempung. Tegese apa iki? Reca wujude aku, sirahe saka emas, awake saka perak, nanging sikile saka lempung. Sinuwun, aku mung kepengin menehi pemut, mumpung durung panjenengan kuwi nampa. Ya kuwi welaking Jawata, tak aturi eling marang Purwadasina. Lho, tegese piye? Sasmitaning impenku mau sampeyan kuwi Nalindra ingkang pancen diakoni dening jagat kabeh padha sumuyut nungkul marang Prabu Jara Sandha sugih blegedhu derajat pangkat kecekel mula ora aneh yen sasmitane nuwun sewu mestakane dumadi saka emas turta kasinungan kasekten liluwih bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinudha putung kasekten ingkang kegila-gila mungko paralampitane awake saka perak. Ya mung emane. Lah kok dadi sikile saka lempung kuwi dadi pratandha lamun ora suwe nggonmu dadi ratu ning negara Giribajra. Yen ratu muli eling mesti ana ratu ingkang bakal kelakon njungkeng kawibawan negara Giribajra. Wah, setan alas. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gong sota tekaya botala ya aja ngawu gawar-ngawur ora ana pawongan ingkang bisa mlebu negara Giribajra mula ora bakal ana parang muka yang badhe anjungkeng marang kawibawanku lan kanalindranku merga dhuwur gunung Tityaka ana kulite wong tuaku ing tak gawe tambur sawaya-waya bakal muni yen to negaraku bakal ketekan mungsuh kaya aja kleru tambur wis bedah wong tuamu wis nyuwarga. Lho. Sapa sing bedah tambur? Adhiku lanang Janaka, Werkudara lan Nata Ndrawati Prabu Kresna. Wah, setan alas. Edan. Wah. Wah, straya binatang iblis. Wah, ketekan parang muka negaraku. Ora sakokean gunem tanpa guna. Ayo, kowe gelem eling apa ora? Ora gelem eling aja takon dosa aku yang bakal ngilingake karo kowe. Ning gandeng aku ki wong sing kedunungan watak satriya, ora duwe watak ngeroyok karo kowe pilihan. Pilihan sapa yang bakal dadi mungsuhmu? Sing gagah gedhe kuwi lho, Werkudara, kuwi mungsuhku. Ora Apa? wani ora? Wani. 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 Mangkat to. Aja digawe suwe ya. Ya. Kowe ngerti to critaku nalika semana? Sing endi? Jara Sandha kuwi uripe merga digathukake karo Banjara. Laire separo-separo, mula sawangen. Nganggo busana setagene nganti tekan dada. Mongko diwene eden-eden mutiara jamrut hergeni. Kae menggo nutupi keringkiane. Wah, iya. Teguken bangkekane blereken nganggo kuku Pancanaka, tugel tel awake mati. Modar kowe Jara Sandha. Arepa kowe gagah, arepa kowe sentosa, ning kowe ora bakal menang karo aku. Aku ratu, luput senjata tawa, ora kena lara, ora kena tekaning pati. Ratu langgeng ana ing jagat. Aku menang ngiranke awakku dhewe, wong sadonya kudu nyembah dramaku. Cageme.
Cekat-cekat tenan. Iya. Ngono kuwi lho. Adi nek diutus karo wong tuwa kuwi Werkudara aja kesuwen blereken dadane. Tok antem sirahe nganti kuwalik awake tok suduk nggon weteng. Tok ubengke kuku Pancanaka tugel tel awake Jara Sandha mati. Mati. Seneng. Iya. Adi kok kaya ngene. Kok kaya Petrus ngrungkal ngrangkul, aduh Kanjeng Rama. Sapa iki? Kula pun Jayatsena sinuwun. Jayatsena Kasinggihan. wigatine Kulat majanipun Prabu Jara Sandha. lho, kowe arep murina wong tuamu dipateni? Mboten. Sinuwun. Kula malah ngaturaken panuwun dene Paduka minangka dados utusaning adil sakmangke mangsulaken kapitadosanipun kawula sak Giribajra ingkang sekawitipun dawuh supados nyembah dhateng tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula mengeranaken piyambakipun jajar kaliyan ingkang ngadamel jagat mila kula kuwatos menawi ngantos negari Giribajra menika nampi welaking jawata. Sakmangke wonten utusaning adil ingkang damel pepadhang tumraping negari Giribajra. Jayatsena, aku ora bakal ngrengkuh negaramu. Negaramu tak wenehi kamardikan nanging tetep ke bawah keperintah negara Ngamarta. Sendika ngestakaken dawuh. Kuwandane bapakmu Ruktinen, kowe dadi ratu ning negara Giribajra. Ning aku njaluk Ratu 97 ingkang dibondo dening bapakmu luwarana aturana rawuh ana negara Ngamarta. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika duh harining Sun Werkudara. Sinuwun. Menapa Paduka supe dhateng kula? Sira sapa? Kula Nalindra ing Cedi Pati Prabu Supala. Prabu Supala inggih. Nyuwun pangapunten. Anggen kula tut wuntat ngersa Paduka Gusti kula sanata menika istrinipun namung badhe nyuwun priksa. Menapa Paduka remen menawi Pandhawa saged kasembadan ngawontenaken sesaji Rajasaya. Batinku ora mathuk, atiku ora gathuk. Nah ngaten sami kalian kula. Dasarmu apa? Kowe teka melu cawe-cawe nglawan kamuktening Pandhawa. Margi Pandhawa menika sinandhing dening Ratu Ndarawati. Mongko gesang kula menika mboten cocok lan mboten mathuk kalian Ratu Ndarawati. Pandhawa ngawontenaken sadya Jasaya menika sesarengan kalian dapukan Ratu Agung ingkang badhe lumadi wonten negari Ngamarta. Mila menawi Paduka mboten sarujuk kalian sadya Jasaya lan kula mboten mathuk kalian dapukan Ratu Agung, kula lan panjenengan nyawiji dados tunggal. Sesadya Jasaya dipun damel geger kemawon. Sapa sing bakal Kandya bala Pandhawa miyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah hungge. Kanjeng Eyang ngaturaken panuwun dene Paduka Kanjeng Eyang ing Wirata sampun kepareng ngirit
Sakathahing para nalindra ingkang minangka dados paseksen lumadining sesaji Raja Suya. Ya, Putu. Wis dadi kewajibaning yangmu ing Wirata. Malah aku melu bombong, aku melu seneng lan aku melu mangayu bagya dene Pandhawa wis kasembadan nganakake sesaji Raja Suya. Kanjeng Mahatma Siwara Bisma Eyang ing Talkanda. Kula ngaturaken panuwun dene Paduka sampun kepareng ngirit Brahmana cacah sapta supados ngrepekaken kidung mantram suci rahayu. Iya. Putu Prabu, malapun yang Talkanda melu bombong lan bungah, muga-muga katentreman, karukunan lan kanugrahan tansah sumandhing kelawan putu-putuku Pandhawa. Ingkang salajengipun kula nderek kersa maduka Kanjeng Hyang Durgandana. Putu Prabu Ngamarta, wonten timbalan. Kejaba sesaji Raja Suya wis lumadi kanthi rancak. Ganjeling sesaji korban ya kuwi nalindring Giribajra Prabu Jarasandha. Lumadining sesaji Raja Suya iki kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tanpa ana panuntuning nalindring Ndarawati. Mula rembuganing para sepuh wis nyawiji lan tetunggalan. Aku Dewa Brata lan kabeh para pinisepuh padha nayogyani lamun dina samengko uga bakal dianakake dapokan Ratu Agung. Wondene Ratu Agung ingkang bakal didapuk dening para sepuh Tanara Kejaba mung Ratu Ndarawati ya kuwi putuku Kresna. Nyun mapunten Kanjeng Hyang. Mboten ateges kula badhe anduwa nanging kemareng sak mangke kula aturi metang langkung prayogi lang rumiyin. Tasih kathah ingkang pantes minangka dados Ratu Agung sampun ngantos ingkang wayahing Ndarawati Kresna. Kula wonten paring dawuh. Iki wis dadi rembuganing para sepuh. Kaya aja nganti wani nduwa, kaya aja nganti wani ora nampa marang pangendikaning para sepuh, mengko mundhak ora prayoga. Lakonana, Putu Prabu. Pancen sira pantes minangka dadi Ratu Agung ngayomi marang sagung para Pandhawa, luwih-luwih bakal ngayomi marang tentreming jagat raya. Mula kang sangka kuwi aku ingkang bakal misuda kalawan sira Putu Prabu minangka dapokan Ratu Agung. Kula nuwun sewu para nalindra ingkang sami rawuh. Upami aturipun Durgandana menika kapenggalih kirang cocok lan kirang gathuk wonten penggalih panjenengan. Kula caosi wekdal menawi wonten atur ing badhe kakaturaken dhateng Nalindra Ngamarta. Monggo kula aturi majeng sampun ngantos klesak-klesik wonten mingking. Biak. Nuwun. Amit pasang Kalimantabi dina bena ing ladoni dumawa ing tawang-tawang sinuwun dipun tepangaken kula menika Nalindra ing Cedi Pati. Kula menika Prabu Supala. Nggih. Kula sowan wonten negari Ngamarta menika nderek mangayu bagya lumadining sesaji Raja Suya. Remen manah kula dene para Pandhawa sampun saged ngawontenaken sesaji Raja Suya. Namung sareng kula midhanget panjenenganipun Sang Prabu Durgandana ing Wirata. Bilih badhe wonten dapokan Ratu Agung, monggo ingkang dipun dapuk Ratu Ndarawati. Wah, manah kula tumunten kumesar. Salabeting manah kula menika mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok, kuwi kula mboten condong. Mesti kemawon wonten pandanganipun Sira Prabu Puntadewa. Apa to sababe Prabu Supala kok ora condong? Lah, menika kula badhe matur. Menawi dapokan Ratu Agung menika kula nuwun sewu, agunging Ratu Ndarawati menika wonten pundi kula tak nyuwun prisa. Agunging Ratu Ndarawati Kresna menika wonten pundi? Jagat menika sampun nekseni Kresna menika ratu jiring getih wedi mati. Pendak-pendake ning perkara mesti aling-aling kalawan para Pandhawa. Pendak-pendake ning perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa, ora tau wani ngungalke dadane. Ratu ingkang jiring getih wedi mati kaya ngoten kok dadi Ratu Agung pengayomaning para Pandhawa, pengayomaning tiyang sak jagat menika sing diayomi malah rumangsane uripe malah ora kepenak. Mergo sing ngayomi ora iso ngayomi karo sagung para kawula sak jagat menika. Cobi kula nyuwun pirsa. Tasih kathah Nalindra ingkang langkung agung tinimbang Ratu Ndarawati. Ratu ora wani perang kok agung nggo napa? Kula sak nyuwun pirsa. Mboten pantes
Mboten cocok nek Ratu Ndrawati menika ratu agung, ratu licik, akal ukil. Aling-aling marang para Pandhawa. Moncering Kresna, moncering Ratu Ndrawati menika ancek-ancek karo para Pandhawa. Ridho mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gong sotetekaya Batala ing nuwun sewu Yang mboten ateges kula badhe damel geger parapatan wonten negari Ngamarta menika mboten namung sareng kula midhangetaken aturipun Supala ing mekaten menika kala wau paripaksa kula munjuk atur ngersanipun Kanjeng Hyang Kresna sing tentrem rasamu, sing ayem pikirmu inggih. Namung sekedhap kemawon kok Kanjeng Hyang. Kula namung badhe matur mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe cariyos sekedhap Supala menika ajaripun Paman Supalagni ing Cedhipati. Nalika lairipun Supala menika mboten wenteh menungsa lumrah, mripatipun 3, tanganipun 4. Mila lajeng kawiyos pengendhanipun Prabu Supalagni, Paman Prabu sapa sing iso maluyakake anakku? Pati uripe anakku iki bakal ning tanganing wong kang bisa gawe ya kuwi wujuding menungsa lumrah. Sareng nalika semanten kula sowan kaliyan Kanjeng Rama Basudewa njagong lairipun Supala menika wonten keanehan ingkang lumadi. Supala menika nalika bayi kula pangku lah kok elok temen mripatipun ingkang 3 dados kalih tanganipun ingkang sekawan dados kalih jangkep menungsa lumrah. Tumuli Paman Supalagni nangis wonten sanipun ingkang wayahipun Kresna. Narayana, aku pasrah pati uripe anakku marang kowe, Paman. Kula mboten badhe namur wujudipun dewaning Antaka menika mboten badhe ngatos mengaten namung Supala menika badhe kula paringi inggih menika wewaler. Menawi Supala menika mboten damel wirang Nata Ndrawati wonten ngajianipun ratu ingkang langkung saking 100 tasih kula apunten. Tuwin menawi Supala menika ngina dhateng Nata Ndrawati mboten langkung saking 100 tasih kula apunten. Nanging Kanjeng Hyang wonten ing parapatan negari Ngamarta menika kathahipun Ralendra langkung saking 100 lan miturut etanganipun ingkang wayah Ndrawati. Supala anggenipun ngina dhateng kula menika sampun langkung saking 100. Mila kula nyuwun mapunten paripaksa kula ingkang badhe ngruwat gesangipun Supala Kanjeng Hyang. Waduh. Kok dadi kaya ngono Kresna. Kowe malah gawe pepati, mboten pepejah, namung sampun kinodrat. Kula ingkang dados lantaraning para Jawata. Ya, yen pancen kaya mengkon aku mingkari manut Werkudara. Nggih. Mala tilik ana jroning para nalindra iki padha lenggah ana ing mburi kae. Nek ana ingkang bingung, ana ingkang celingak-celinguk cetha kuwi balane Supala. Yo. Kok klebus nggih. Indraprasta gawe wirang kula. Gawe wirang kados pundi bahagian Sesadira Jayasaya? Sami Kembul Andrawina, Paman. Mboten ngertos menawi menika Blumbang, kula kinten menawi menika Jlambra. Kula anggih mlampah biyur cemplung Blumbang.
Lah gagah mboten. Bu. Mbok menawi mangke gagah barang Mboten isin sing kaping pindho. Kaca gedah gedhe kula kinten nek mboten wonten kacanipun kula mlampah nabrak kaca dipun geguyu wong pirang-pirang. Ratu semono akeh padha geguyu Duryudana. Pan wonten dawuh. Kula ora kepengin Ngendraprasta saya Kuncara, kula kepengin ngukup Ngendraprasta. Benjang mawi srananipun ingkang bapa ing kepatihan. Menawi mboten saged ngukup Ngendraprasta katigasa jangga kula Ampun mengkandheng ning pangucap ngenteni wahyaning mangsa kala nggir. Pun wancine paripurna. Iya. Sesadya saya wis kasembadan ndara-ndara Pandhawa ngene nguncupaken raos syukur ngersaning Gusti ngempus paring kanikmatan tumraping negari Ngamarta. Mugi-mugi tansah pinanggih ayem, tentrem, rukun, wilujeng lan nampa kanugrahaning Gusti. Kados desa menika pinaring ana ayem, tentrem, wilujeng nampi barokahing Hyang Mahanasa wiwit benjang-enjang ngantos saterusipun. Semar iya.